Bismillahirrahmanirrahim. Ya wiyak langit jagat suwung tanana bebayane ya ingsun sejatine manungsa kang ngarsa ngudari kodrat utawi adat kang kena diwiradati kang diwastani murwat murakala bisega mirubut luputa saking siku denda luputa saking pangonanta lujeng hari Raspati Palguna ing dinten Kemis pon wonten ladan desa Klandireja wonten bumi sabet sapun banjar pekaranganipun Bapak Suharyanto Ibu Siti Amrona dipun wontenaken adicara murwat murakala nyingkiraken Sukerta Denda Trimala murwat Sepata kang ala murwat Ujar kang ala murwat Ipen kang ala ugi murwat putranipun kang diwastani Lare Untang Anting katitik Usrumanti Satata ubarampen kangge murwat murakala dalang kandha bala dalang Purwajati dalang Sanggar pangruwatan daya-daya ngadani anggenipun murwat murakala teka mangkono sabdaning Kyai Dalang ing dening kawis sing lisan ning talaga kadi langit mahambang tepas wulan upamaneka lintang toya kusuma wana sumawur Waduh. Nuwun sewu Ki Dalang. Tedhak rawuh jengandika wonten griya kula mriki. Kula ngaturaken pambagya harja. Kula nggih Bapak Suharyanto. Suwan kula dugi dalem mriki. Sedaya sakanca boten nyandung rubeda setunggal punapa kosok wangsulipun kulawarga ing mriki rak inggih sami winantu ing karajan kawidadan sedayanipun. Nggih Ki Dalang. Nilakaken agunging panarimah ingkang tanpa pepindhan. Dene rawuh panjenengan ing dinten sakmangke kula rawuhaken wonten griya kula mriki kula niat ing pungkasan anggen kula gadah hajat. Anggen kula badhe gadah niat murwat murakala ngicali Sukerta ing sinandhang dhateng anak kula. Gandeng gadah anggen kula gadah hajat ing sampun dugi titi wancing ing pungkasan anggen kula gadah hajat ing sekawit niat kula badhe murwat murakala ugi sabet sapun banjar pekarangan kula mriki ugi mbok menawi sakdangune kula bebrayan wonten desa mriki anggadhahi kalepatan ingkang kula sengaja lan boten kasengaja. Kakaknya kelingene ya. Ugi simah kula mbok menawi anggenipun sakdangune nyambut damel wonten ing pawon mbok menawi jebolaken tantang jebolaken layah nugelaken guleg-guleg mbok menawi menika dipun wastani anggadhahi Sukerta mila saking menika ugi mugi luar ing dinten sakmangke Ki Dalang mila bab merwat murakala nyingkiraken Sukerta ing Denda Trimala ing kandhek kampiranipun bumi sabet sapun kula mriki kula namung pasrah bungkukan monggo enggal kawiwitan Ki Dalang. Lho nggih Bapak Suharyanto pasrah panjenengan kula tampi nanging inget kula namung sadremi manungsa lumrah
Mugi-mugi kanthi lantaran kula niat hajat panjenengan sak keluarga dipun ijabah dening Gusti ingkang akare jagat inggih Gusti ingkang Maha Welas lan Maha Asih. Lho inggih Ki Dalang nilakaken agunging panarimah ingkang tanpa pindhang. Pak Purwat Prakala enggal kawitan kula inggih ngestakaken dawuh Kakang Panjaga juga gajah gajangan asem esuk dene wonten dawuh ki. Aku wis entuk pasrahe kang duwe hajat Kakang. Ojo wedi kangelan sotengen gendermu kenceng ana tabuhmu aku ndak kekidungan ndak pepujian ndak miwiti ndak nggonku bakal angadani nggonku Murwakala Kakang. Oh nggih sampun samapta ing gati sae nggih monggo enggal kawitan Ki Dalang. Iya Kakang. Bismillahirrahmanirrahim. Salawat salam niat ingsun wayangan luhurku sadat panetep-paneta agama. Golengku sadat kalima loro, kotakku ndara dina, wayangku si kembang setaman, tutupe kotakku panutupe iman, cepalaku kayu manis lem, keprakku si gelap ngampar cakake keprakku sangga buwana. Alapaku sini gomalang kelirku sini gomendung. Wayangku sing ana tengen widodara lanang widodari wadon. Sing lanang bagus rupane, sing wadon ayu rupane. Padha sira muduna manjing sing wayangku sing ana tengen ya dewa ya dewi dewa lanang dewi wadon sing lanang bagus rupane sing wadon ayu rupane. Padha sira muduna manjing wayangku sing ana kiwa blontor ke blencong pandhut pangudaliman. Blencongku si dandang lak lengaku si telaga ngembang. Patine blencongku sang yuang bono peteng, urupe blencongku sang yuang bono padang. Uceng-ucengku si cacing kanil, arbakku panutupe ngati, gambangku si pengawet ati, sarongku si pengawet sari, kendangku si loro pangkon, kedok kenong si loro ciblon, gong kempol sari ning ati. Kang nanggap aku Prameswara Prameswari, Prameswara lan Prameswari wadon, kayu tumpak meh budi serani awe sabar drono. Ya aku Bathara Wisnu kang wis jumeneng dalam jati kang wis kepanjingan wahyune dalam sanggar pangruwatan sono wahyuning dalam pikuku jati kang wis manjing marang ingsun manggon ana lungguhku kuasane gawe ngurmat kula anak turunan Bapak Suharyanto yaiku Bima Sinar Maelan Palentina ilang Sukertane ilang Condro sengalane ilang Bajang salane kari gangsal lancar golek-golek sandang pangan uga purmat bui sabet sapon banjar pekaraning Bapak Suharyanto Ibu Sinti Amrona mbok menawa kesisipan getih cinurung balung tinumpuk lemah gatel kaya ing glendeng pengarang-arang kepyalan sampurna wedina iki kanggo selawase kanggo ndang rajang lakuning wayang pamuji dalang sati salawase. Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu alaihi wasallam dalam purba jati wayune manjing marang ingsun manggon ana badan ciliraku kuasane gawe Murwakala anak turuning Bapak Suharyanto Ibu Siti Amrona yaiku Bima Sinar Maelan Palentina ilang Sukertane ilang Condro sengalane ilang Bajang salane kali gangsal lantar golek sandang buka uga purmat bui sabet sapon banjar pekaraning Bapak Suharyanto mbok menawa kesisipan songe landak pagi pore ora lemah gatel kaya ing glendeng pengareng-areng kepyalan sampurna wedina iki kanggo selawase kanggo endang ketrajang lakuning wayang pamuji dalang jati. Bismillahirrahmanirrahim. Salam dalam purna jati wayune manjing marang ingsun
manggon ana angen-angen kuasane gawe murwat muraka anak turuning Bapak Suharyanto Ibu Siti Amrona yaiku Bima Sinarmaya lan Valentina ilang sukertane ilang condro sengkalane ilang bajang sawani karigang salantar gone golek sandang bogo uga murwat bui sabet sapon banjar pekaraning Bapak Suharyanto Ibu Siti Amrona mbok menawa kesisipan sangkal wangkal suker sakit kepiaran sawerna dina iki kanggo selawase kanggo mentang ketrajang lakuning wayang pamuji dalang sati Bismillahirrahmanirrahim salam dalam pramono sati wayune manjing marang ingsun manggon ana pangucapku kuasane gawe murwat muraka anak turuning Bapak Suharyanto Ibu Siti Amrona yaiku Bima Sinarmaya lan Valentina ilang sukertane ilang condro sengkalane ilang bajang sawane kari gangsal lantar gone golek sandang bogo uga murwat bui sabet sapon banjar pekarane Bapak Suharyanto Ibu Siti Amrona mbok menawa kesisipan getih cinulung balung tinumpuk lemah gatal kaya yang bendeng pengarang-arang kebiaran samono wit dina iki kanggo selawase kanggo mentang rajang lakuning wayang pamuji dalam sati sallallahu Bismillahirrahmanirrahim salam dalang wiyara sati wanyune manjing marang ingsun manggon ana sabdaku kuasane gawe murwat muraka anak turuning Bapak Suharyanto Ibu Siti Amrona yaiku Bima Sinarmaya lan Valentina ilang sukertane ilang condro sengkalane ilang bajang sawane kari gangsal lantan gone golek sandang mangan uga murwat bui sabet sapon banjar pekaranganing Bapak Suharyanto mbok menawa kesisipan songelan gak pagi poning merak lemah gatel kaya yang glendeng pengareng-areng kepialan samono wit dina iki kanggo selawase kanggo mentang ketrajang lakuning wayang pamuji dalang jati Bismillahirrahmanirrahim salam dalang wasisa jati wayune manjing marang ingsun manggon ana tanganku kiwa lan tengen kuasane gawe murwat muraka anak turuning Bapak Suharyanto Ibu Siti Amrona yaiku Bima Sinarmaya lan Valentina ilang sukertane ilang condro sengkalane ilang bajang sawane kari gangsal lantar gone golek sandang pangan uga murwat bui sabet sapon banjar pekaranganing Bapak Suharyanto mbok menawa kesisipan sangkal wangkal suker sakit kepiaran sawarna wit dina iki kanggo selawase kanggo mentang ketrajang lakuning wayang pamuji dalang sati Bismillahirrahmanirrahim salam dalang tutur jati wayune manjing marang ingsun manggon ana tutukku kuasane gawe murwat muraka anak turuning Bapak Suharyanto yaiku Bima Sinarmaya lan Valentina ilang sukertane ilang condro sengkalane ilang bajang sawane kari gangsal lantar gone golek sandang bogo uga murwat bui sabet sapon banjar pekaranganing Bapak Suharyanto Ibu Siti Amrona mbok menawa kesisipan getih cinulung balung tinumpuk lemah gatel kaya ing blendeng pengareng-areng kepialan sampurna wit dina iki kanggo selawase kanggo mentang ketrajang lakuning wayang pamuji dalang jati Bismillahirrahmanirrahim salam dalang sukma jati wanyune manjing marang ingsun manggon ana pangucapku kuasane gawe murwat muraka anak turuning Bapak Suharyanto Ibu Siti Amrona yaiku Bima Sinarmaya lan Valentina ilang sukertane ilang condro sengkalane ilang bajang sawane kari gangsal lantar gone golek sandang pangan uga murwat bui sabet sapon banjar pekaranganing Bapak Suharyanto Ibu Siti Amrona mbok menawa kesisipan getih cinulung balung tinumpuk lemah gatel kaya ing glendeng pengareng-areng kepialan sampurna wit dina iki kanggo selawase kanggo mentang rajang lakuning wayang pamuji dalang sejati Bismillahirrahmanirrahim salam dalang Wisnu jati kang diwajibake
ing sukma sinumaya winakya ing asepi sini menteleng ing kalbu wauta dalang kandha bul dalang purwa sejati dalang sanggar pangruwatan wis angadane nggih pun murwat kala maos kidung sastra bedhati bata tumpang dipun bareng suwanten ing gamelan saha mambet gandaning ratus garu rasa mala temah sumundul dhateng kayanganing Bathara Kala dipimidanget swanten ing gamelan saha mambet gandaning ratus garu rasa mala mandhap saking sira gilang merepeki swanten gamelan galeah lampahe salah dudu karepe dhewe ing atase yahene iki kok ana wong wayang lho netek kanan kiri ning panggung ana gedang tundunan kambil janjangan iki ana boramben sakmonake wong merwat grogol dalange lirike netrane lung tumuju marang aku mesang-mesen ketoke dalang weruh karo wujudanku wah aku kudu gunakake karti samreka dalang kang lagi murwat muraka iki dirubung sing nonton sakmono akeh aku kepengin nyedak kepengin sapet jagong karo dalang kang lagi murwat muraka iki wah ndak carane yen ngono tak ambonane gandane ngabakku mungsa kuwa yen sing nonton wis padha sumingkir aku nedak karo dalang kang lagi murwat muraka aku kepengin sapet jagong ndak carane tak bandeme blencongen tak limbiane kelire rubuh panggung mangsa mudas gone murwat muraka nuwun sewu Ki Dalang wonten menapa Bapak Suharyanto sakdamune kula mirengaken panjenengan kekidungan pepujian iki wonten bondo amis bajin dugi paman iki niku bondo napa Bapak Suharyanto lan Ibu Siti Amrona panjenengan sak keluarga ndaturi mengsel wonten sak lenggah sak wingi kelir tansah memuji dzikir nyuwun dhateng panguwasaning Gusti menika dayah wonten dayah iki mboten kula undang dugi papan mriki mila panjenengan tak aturi lumengser lenggah wonten sak wingi kelir tansah nyuwun dhateng panguwasane Gusti Bab dayah iki mboten kula undang dugi papan mriki dados tanggal jawab kula kasunggahan panjenengan kula ing tanggal jawab ngaten Ki Dalang yen to ngaten kula namung ngestakaken dawuh ayu bune ayu rolir manut dawuh Ki Dalang awake dhewe iki lungguh ana sak nggoring kelir tansah nyuwun muji dikir marang panguwasane Gusti monggo Bapak kelire ndak bandem blenconge dalang kok nyandak kapan wah ketoke dalang iki weruh karo aku aja meneh wong wujudanmu kula ajal sekawit wae aku ngerti gedhemu sak gunung anakan kuwi tedak nggon kuwayangan kuwi Gorogodo ndak balang gamanku wesi pulusane wesi kuning lakon jebabah kuandhap wae latalah weruh karo wujudanku ora urung dina aja mring wujudanmu ajal sekawitmu aku ngerti wae latalah nek ngono kene dalang rangkakno gamanmu aku tak nonton nggon wayangan mangien kuwi Gorogodo aja takon dosa ora dalang aku ora niat sejolo tekaku papan kene aku pengen nonton nggon wayangan mula gamanmu rangkakno gaman tak rangkakne nanging kuwi Gorogodo aja takon dosa yen kowe ora Gorogodo gaman tak rangkakne kala wah benjar nek ngono weruh tenan karo aku aja meneh wujudanmu ajal sekawit nek ngono dalang aku tak nonton nggon wayangan entekno kabeh
Wis gamanmu wis mbok rangkake gaman tak rangkake nanging kowe nggoro kudu aja takon dosa ora dalang aku ora tekon. Tekon bapopo. Pak Sardi. Halo. Halo. Nah. Kowe yahwene wani meruwak merwakala kuwi dalang saka endi? Dalang saka Kayuwangan Nguntara Segara saka Kayuwangan Suralaya. Wah, dalang. Dalang saka Kayangan. Nitik gedene gedhe aku dhuwure dhuwur aku mongko aku ya anak Kayangan. Tak kira tuwa aku tinimbangane kowe. Tuwa aku kala nganggo dasar apa ing ngandhakake tuwa kowe. Ajal sekawitmu ae aku ngerti wae dalah. Nek ngono ngene dalang. Nek pancen kowe iso medharake ajal sekawitku iso nyeritake coba critakno. Nang yen kowe ora iso nyeritake ateges kowe mung dalang akon-akon. Tak critake apa ora Wirangkala. Coba critakno diceritake kok wirang. Ilo-ilo jaman kuno mae kuno biyen. Ing kono ana ratuning dewa kang ratoni jagat Triloka. Ya jagat Kayuwangan, ya jagat Panglemunan, ya jagat Madyapada. Kang gumelariki ratuning dewa kuwi duwe garwa kang wisik Bathari Uma. Mongko nedeng temanten anyar saka gedhe katresnaning marang garwane, mula Bathari Uma mutah kepengin nitih Lembu Andini srana ngangklang jagat njajah desa Melangkori. Mongko saka gedhe katresnananing panyuwuning Bathari Uma diundaneni kelakon nitih Lembu Andini srana ngangklang jagat bebarengan. Jroning ngangklang jagat ing kono kena katiuping angin sumelak sumekaning Bathari Uma. Temah dukah asmaraning Bathara Guru. Mula Bathara Guru kepengin campur rasa jati marang garwane nanging Bathari Uma ora nglanggati sebab pancine surup surya sinaran sunaring candhi ala. Temah pangruda beksa marang Bathari Uma pangruda paksananing Bathari Uma lan Bathara Guru. Temah netesake Tirta Kamandanu. Tumetes sing Tirta Kamandanu dianggep kama salah ya kama urung. Kamaning Bathara Guru dibuang nyang tenging jagat wetan, jagat kulon ora kuat, jagat kidul tansaya, jagat lor apa dene banjur dibuang nyang tenging segara telenging Tlaga Mahatirda. Dibuang nyang tenging Tlaga Mahatirda ing kono lawase 9 sasi 10 dina. Temah Madyapada ketrak pagering gedhe taman dahuru pagebluk Mayangkara. Akeh wong loro esuk sore temekaning pati, loro sore esuk prapting walis. Saka gedhe dayaning gara-gara mengke temah sumundul marang Kayuwangan Suralaya. Petetan kayu andong kayu puring padha rebah kasulayah mung sabab saka dayaning gara-gara ya kama salah ya kama urung kuwi mangala. Banjur Bathara Guru merintah para pedhi dewa watak sanga kang kinen musti gaman saka Kayuwangan Suralaya yasane Empu Anggajali Puramayadi kang supaya berat lan nglebur wujuding kama salah kang mapan ning Tlaga Madirda kuwi mang kelakon dibalang gaman ora tedas kena landheping gaman malah bedah saka bungkus lair titah kujang para apaisaksa. Grageh duwe tangan jangkah duwe sikil. Ya wujude kowe kala banjur mbujung lakoning para dewa wataksa kang gegiranen marang wujudanmu. Kelakon kowe mbujung plair para prajurit dewa wataksa lebu ring korine sira matangkep. Ing kono kowe ketemu karo Bathara Guru kowe diaku anak lanang sebab kowe kamaning Bathara Guru. Lah banjur bareng ketemu karo Bathara Guru kowe diaku anak lanang sebab kowe kamaning Bathara Guru kowe njaluk jeneng diwenehi jeneng Bathara Jajar. Kala tegese piye? Bathara tedhak turuning dewa Jajar wani lan lenggah jajar marang bapakmu kala wujudmu buta. Banjur kowe njaluk sandangan diwenehi sandangan sakmurate kang dina iku mbok enggo iki. Kelakon kowe diwenehi sandangan kowe njaluk pangan sambat luwe sambat ngelih. Monggo ing Kayangan kono anane mung pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala.
ora ana jatah panganan kanggo kowe megap sebab kowe wujudmu yaksa. Banjur aku diwenehi pangan apa? Diwenehi pangan Padas Surisila Glundung. Kelakon kowe mangan Padas Surisila Glundung ing kono ana jalma kang mati ketindihan watu. Kowe ngrasake enak mangan wujuding Padas Suri kang katutan daginging jalma kang mati ing kono. Kowe ngrasake enak mula kowe njaluk tambah wujuding pangan. Ditambahi sing kepiye? Kongkon niteni ento wantine dina Jumat pon ana wong mlaku nglangke ora cap ora segu, ora gudung gegundungan ora kudung sandangan mongko wancine beduk manjer tengah hari lan tengah wengi ing kono dadi jatah pangananmu. Nanging gandeng wujudmu buta watakmu buteng betah nganiaya. Kowe diwenehi panganan selapan dina pisan ora trima kowe njaluk tambah. Aku ditambahi apa? Ditambahi pangan sepisan wujuding jalma ontang-onting kang ora duwe sedulur. Kang angka loro dini dana dini tegese lanang wadon lanang. Loro kuwi mangono salah sawijining lamun tur loro wadon kabeh diarani kembang sekasang, loro lanang kabeh uger-uger lawang. Kang telu lamun tombareping lanang tengahing wadon ora giling lanang diwastani sendang kapit tanduran. Lamun tombarepe wadon tengahing lanang ora giling wadon diwastani tanduran kapit sendang. Tetelune kuwi mangono salah sawijine kang telu cacahe wadon kabeh kang diarani gotong mayit. Lamun telu lanang kabeh diarani pipilang utawa sarang mayit. Kanggo papat lamun papat lanang kabeh saromba, papat wadon kabeh saringgi. Kang angka 5 lamun 5 lanang kabeh diarani Pandhawa, 5 wadon kabeh Pancagati utawa Kendhayi. Sakmono jatah pangananmu kala aku timbal marak sowan ngersani Rama Pukulun Bathara Guru. Aku dikanteni layang pangruwatan jalma kang dadi jatah pangananmu. Lamun ndak wiradati ndak ruwat ndak ruwa kala ora kena nggoro bodho ora kena nadah telu mangsa wala taala. Jebul kaya ngono sabdaning Rama Pukulun. Nadyan pisabda wis kawedhar marang Rama Pukulun Bathara Guru dumawing ibarte kecoh dumawing sikti ora kena dinirat malih sabda Pandhirata Ratu. Mula kang saka iku kala jalma kang wis ndak ruwat ndak ruwa kala kowe ora kena nggoro bodho ora kena nadah tala mangsa ora kena ganggu gawe. Nek ngono ngene dalang siji kang tak karepke. Bab apa kala wenteh sejarahmu critamu ning sisan gawe bareng saiki aku ketemu karo kowe. Tegese kepiye kala nggonmu wayangan ki isih suwe. Kari sak yuping payung sak brebete ngrek aja dibubarke. Karepmu piye aku kepengin nanggap wayang. Sing digugu sing nanggap apa sing nonton nek ngono sing sok ala mangsane ya sing nanggap ya sing nonton aja dibubarke. Aku tak genti. Tegese genti sing piye? Nalika aku mapan ana ing Praga Madirda biyen karo Rama Pukulun ngendikane jare aku dikrocok gampang dibualang gampang dilebur ning aku ora iso lebur ora iso mati ning ing kono sebab ana ajen-ajen jroning awakku ana jenenge Sastra Jindrahayu Ningrat Pangruwating Diwe Sastra Cetha Paripurnaning Wangsit. Ngendikane Rama Pukulun aku ora tumama landheping gaman nanging yen to puji dikir japa mantra aku bisa lebur luluh aragaku. Mula kang saka iku Rama Pukulun jare ora wenang medharake Sastra Jindra kang mapan ana saranduning awakku. Mongko aku kepengin ngerti wedharing Sastra Jindrahayu Ningrat Pangruwating Diwe kuwi. Ngendikane Rama Pukulun Bathara Guru jare kang wenang medharake Sastra Jindrahayu Ningrat Pangruwating Diwe kang mapan ana saranduning awakku. Kuwi titise Kakang Wisnu kang sepisan yaiku dalang sejati. Gandeng saiki aku ketemu karo kowe dalang kang lagi murwat murwakala. Aku tak genti nanggap wayang coba wedharna Sastra Jindra kang mapan saranduning awakku. Nanging yen kowe ora bisa medharake ateges kowe ning dalang akon-akon aja takon dosa.
medharke sastra jindra hayu ningrat pangrawating diuk kala ora kena krungu suket godhong lan sak panunggalane tegese kudu nganggo prabya kang kudu ndak tampa tegese kaya dene yen agama Watmura kina ana sesajen pinangka kanggo lirune. Oh ngono, nek ngono kene dalang. Aku tak takon nek kowe lagi Watmura kala iki diopahi pira dibayar pira. Ora nate ndak kandhake sing nanggap aku kabeh warisku dhewe. Ya sing beres kures bloko sotang blak utang terus terang ngono wae. Mung upayake suku setali dinar. Lho, suku setali dinar ki piro? Akeh duit titik mung cacahe 1855. Wayar nek. Aku kelingan nalika aku arep medhun mangerca padha biyen karo Rama Pukulun Bathara Guru aku dikanteni jimat kemat wujuding bedhok suku iki ajine suku Sari Dinar jenenge bedhok suku mula nek tak dol playen ya suku Sari Dinar tak gadhekke ya suku Sari Dinar iki tak nggih upah lek nanggap ayang upahe wulungna kala wae lah kalah penggaweane urung dinyangi upahe dibayar dhisik kok upahe mbok jaluk dhisik iki karepmu piye kowe dadi dalang kulino njaluk panjer njaluk DP ora nate kala yen sing nanggap aku wong Karang Perdisan ateges duwe papan duwe jugan dulungan di kaban di kebon aku wayangan sekesuk opahe dibayar keri ora apa-apa nanging gandeng kowe wong kliyang kabur kanginan ora dongko ora kayang ibarat mung kemul mendung paribasane aku wayangan sekesuk opahe kokoh mlayu sing kok tak tekoni sapa pinter nek ngono dalang ya nek ngono iki opahe taman ana Kakang Manjak Gaju Gajah jangan asem isuk sore wonten dawuh ki Bathara kula nanggap ayang Kakang opahe taman ana oh nggih wis Inggris karek ngedung pun jadi persipisan di ngendi ojo kesusu njaluk opres barang nanging bedamen kala bedamen sing piye ndak waca kuat aja bungah ora kuat aja ngersula lho bareng upahe ditampani kok dadak nganggo tembung ngono iki bedamen mula ndak waca kuat aja bungah ora kuat aja ngersula diwaca kok ora kuat iku ndak apane yen pancen kaya ngono kuwi maju lungguh angklama tanganmu ndak waca ajah kang mapan nepek-nepekmu lan ana sarandene awak yo nek kono ngestoke dawuhmu Kakang Manjak Gaju Gajah jangan asem sore wonten dawuh iki kenyang ana tabuhanmu Kakang Sutengen gendermu aku ndak maca saranduning awake Bathara Kala Rajah mapan ana epek-epek tanggul tumbal ana bumi sabun-sabun banjar pekaraning Bapak Suharyanto Ibu Siti Amrona oh ngaten nggih oh monggo wis tak dawuh Bismillahirrahmanirrahim. Sayang salam Siti Gina Nila Swarna ing aranmu. Lumaku tanpa suku lembian tanpa tangan kedet tanpa bekang yo aku sukma salah aranku. Aku mireng tanpa karno aku nggondo tanpa brono. Aku mirsot tanpa netra. Ya aku si bolo sewu aku si wiwe putih bubarte watak songo. Bathara Wisnu kang mungkasi ngesotake asali sikala lemah dhuwur ing sirahmu. Lemah kentung ning bathokmu surya kembar ning mripatmu kondang bakak ning kupingmu guwa judhek ning irungmu urung-urung ning cangkemmu lemah manjul ning dadamu luwang ning wetengmu supet terang ning tanganmu ula galak ning sikilmu lemah gatel ning dramaanmu cangkemmu untuk emas netramu padang surya candra nokuwono ya budaya ya budaya ya bucara ya bucari anggiro duru marang badan sliramu lemah poncot maesa nundung-undung lemah nura jenumplung galu-galu lemah lembut lemah gigire sapi bungane butuh dengan akun marang yakun
manut marang yakun jenengmu Sisitra Wantus Prangan sintan dan lupa sikala asal muga bali menyang pokok ingsun pomo dadi aja nutuk mata nujo kang menggawa ganduh bos panas tis loro gigi loro dan poyan tak usap astaku kiwa si joko mantra kronologi musim panglebur dosa lembur mos melang elai katuto banyu milih katuto bar gede liwang wong katuto lesus agung bubar biar jenang lakuning wayang pamuji dalam jati Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu salam gleger turang lindur parang kritis pitepmu marmusang yuang bono peteng melek musang yuang bono padang cang musi goambalan ilang musi temulak ira musi go kembar kupingmu si go mimian jurang bemplah wetengmu padas kerakas kulungmu matu tinumbuk balungmu jurang bambing ati-atimu wono dri rambut nukitan kancil isamu gajah warak tumanmu Semolojo sira bendak semit para ganggu gawe Marang kang duwe jeneng Bapak Suharyanto Ibu Siti Amrona lapun sira bendak sengkara ganggu gawe marang Adam iku Bapak Suharyanto lan Ibu Siti Amrona kena sepatane ngalon kena bendune ngalon elale katuto banyu milele katuto barat kecil liwang liwang katuto lesus agung bubar biar kendrang lakuning wayang pamuji dalam jati tinimbangane aku katitik bareng aku mbok waca saranduning awakku kaya dilolosi tetebayuku mripatku cadhok ora roh lara kidul iki kepiye kakak mau tak kandhani kala kuat aja bungah ora kuat aja ngresula ning kasunyatane aku ora kuat mula aku njaluk tombo aku tambanono aku tulungono kakak mula yen kaya ngono kala mau ndak jarwani kowe tetep ngeyel mula nek saiki kowe njaluk tombo tak tambani tak usadane nanging pesenku yen kowe swalaya jati kowe kudu lunga saka papan kene yo kakang yen manyen ora aku njaluk tombo aku tulungono aku tambanono ing kono medhun nang sore panggung ing kono ana kendhaga kang wis ndak racik isi banyu sumber sanga banyu tan supa sumber banyu segara kowe barep banyu raopo banyu sumber sanga karben walu jati teman nek kono pancen manut dawuhmu kakang mengestu wong tak jaluk aku bakal arau banyu sumber sanga medhun nang sore panggung yo wis tak dawuh kakang ndak tau krungu jare kowe iki nangis kowe sambat kok iki sambatmu kaya grantang kaya jebol-jebol iki kendhange kuping apa Kang iki mang aku ketemu karo dalang kang lagi murwat murukala ya ketemu dalang sejati kang lagi dina iki murwat murukala aku kepengin nyoro wedeke saranduning awakku kelakon aku diwaca saranduning awakku kaya dilolosi atau bebayuku mlaku njaluk tulung iki aku diusadani aku ditambani oh
wong ruwat murakala dadi aku ndak melok unjuh-unjuh ki jangane lompong, jangane tawon, jangane kembang gedang, jangane godhong su tak ngene sarapan ya Kang. Nek entuk panganan ya dibagi to Kang kelingan kancane aku ki kupate lempere. Kuwi. Aku klunthunge waluh wis aku dibagi cengkaruk aku ya trima. Sajenmu dirusak kan. Rusake sajen ora dadi poyo kang apa kala. Kuwi bangsane baju barat sedulurku akeh 144. Kang saben dina menut laku jantraning tumintaku. Tundungan kon lunga saka papan kene kala papan wis dak ruwat karo. Cah bocah. Kowe kon lunga karo dalang sejati. Sik to Kang tak nguyup duduh. Jangane lompong asin. Tak incipane dhisik yen ora gelem lunga kala bakal tak rudo peksa nganti rudo peksa karo dalang sejati. Wis mbuh sik tak golek sarapan to Kang. Yen ora gelem lunga bakal tak rajah kala cakra kelakon lebur kuandane Kakang Panjak Gaju Gajah jangan asem isu wonten rawuh ki. Penting ana tabuhmu Kakang Sutengen gendermu aku tak tutupi kekudingan pepujian tak tundungi wadya balaning Bathara Kala. Wah nggih wis tak ana monggo ki. Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu alaihi wasallam. Ya para Jajaramaya ya marani Niramaya. Ya Dayudi ya Medusa Satumya. Kepala Siya Truju Terus Pratnyana. Ya para Jajaramaya ya marani Niramaya ya Silapa Pala Siya Medusa ya Medusa Satumya. Ya Dayudi ya Siya Saya Siya ya Siya Momo Siya. Kang lebur ipen kang lebur ujar kang lebur dosa kang lebur sepatane sepoto kang lebur sepatane wong tuwa lebur sepatane sedulur tuwa lebur sepatane wong sak padha-padha lebur lumus mailang saking kersaning Allah elahe katuta banyu milih katuta bar gedhe liwang-liwung katuta leso sagung kubar biar kenyang lakuning wayang pamuji dalam jati. Bismillahirrahmanirrahim. Salam lorono patrem gading srigaku geter patra ing pangumpuh cahayaku cahaya kembar sing tak dulu mewah sing tak deleng lemah mocot maesan undung-undung lemah ngulaceng galu-galu cemlorot lemah putih lemah gigire sapi pomane buta dengan akun marang yakun manuta marang yakun yo akal sira ditunu Arjuna ngelat memean lambiri luweh anglebur jarak kang olang lebur ipen kang olang anglebur dosa kang olang lebur lumus melang saking kersaning Allah. Nilai katuto banyu milai katuto para gedhe liwang-liwung katuto lisu sagung bubar biar kenendang lakuning wayang pamuji dalam jati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bali boyo sangkaitan bali pesisir etan boyo saka kidul bali pesisir kidul boyo saka kulon bali pesisir kulon boyo saka lor bali pesisir lah aja mrene ayo aku jenise wong kawak ya aku jenise wong lawas mapan kono tengah kecep pukul huruf lubuto sabda pandita ratu lubuto pangono Allah selamat saking Gusti Allah.
kok nggawa apa? Tak nggih mangan jabang bae sing lair tiba sampir ya lair bogo sampir. Yen pas pinujana wong Murwat Murakala ngene iki ana wong nglairke kuwi jenenge bayi tiba sampir. Kindak cokot-cokot ora tedas, dak gigit singgo pangapit ora tumama. Dak untal mandeg ning gulu temah aku ora iso ambekan. Nyilih gamane sedhil wae ora kena kala. Gaman wis mbok ngopah le munanggap wayang kok mbok silih ora kena. Ladak dalah iki. Yung nek kula pancen tak padulke yung Betari, aku tulung ora aku diladaki dalang sati. Nyal tulung yo aku tulung ana. Sambatmu ngaru napung sambatmu kaya grantang kaya jebol-jebolke kendangane kuping ana apa? Yung Betari. Rekane ngene aku entuk pangan, aku ora iso mangan, ora iso nyakot. Apa ora mbok gamani? Ora Yung Betari. Bayi bogo sampir kang dina iki ndak cokot-cokot ndak tedas ndak gigit suku pengapit ora tumama apa ora mbok gamani rekane ngene Yung Betari aku ketemu karo dalang kang lagi Murwat Murakala aku kepengin nyoro wedekke sarandune awakku kelakon aku diwaca sarandune awakku aku kaya dilolosi ata tebayuku nanging gaman kuwi tak ngopah lek nanggap wayang kuwi mak bareng saiki aku entuk pangan aku ora iso mangan Yung Betari coba silihno petungno sedhela wae oh ngono nen pancen ngono coba tak petungke dalang Purwosati ya dalang Kandhawana ana apa Yung Betari apa bener sedulurmu Bathara Kala nanggap wayang gamane diopahne nanggap wayang pancen bener Yung Betari sebab apa disilih sedhela wae kok ora entuk sebab papan kene wis ndak ruwat ndak ruwa kala ora kena ketetesan ategese nggo mangan jabang bae ateges ketetesan getih tinulung balung tinumpuk Yung Betari oh ngono sing kleru kowe kala tegese kleru piye aku tak tekon kowe iki mangan sethithik-sethithik selawase panggah mangan karo parek sepisan selawase panggah mangan piye ya pilih sing sethithik-sethithik selawase panggah mangan ngono petung karo kakangmu petung sing piye Yung Betari bayi tiba sampir ya bogo sampir ki wenehna kakangmu dalang kuwi mang gaman jaluken bali lamun ana liru ndak kira bakal diparingake apa ngono Yung Betari sekirane kakang dalang ana apa kala nek ngono kene petung aku kakang dalang petung sing kepiye bayi tiba sampir ya bayi bogo sampir tak wenehke kowe gaman tak jaluk bali lamun ana lirune petunge kena wae kala ndurak tenang to nek ngono gamane dhisik bayine dhisik pun asal ki ya kakang gamane dhisik bayine dhisik gamane dhisik wis kowe manut aja pakean ngomong nek ngono iki bayine jupuken kakang manjak gaju gajah jangan asem isuk sore wonten dawuh iki bayi tiba sampir ya bayi buku sampir jupuken kakang gamane balekno oh nggih wis bayi kok mencorong ki anake sapa yah mene colong Bathara Kala pun iki bayi pun kula pangku iya kakang gamane balekno oh nggih nek kowe turun balik kok ora singkan ngeget-ngegeti baleke gaman apa ngeterke ora sudi selak awan kok sake ya dalang Purwosati ya dalang Kandhawana dalang Sanggar Pangerwatek ana apa Yung Betari
nggonmu Murwat Purwakala ki ana ladan ngendi lan ana bumi sabet sapon Banjar pekarangane sapa? Ana ladan desa Plandirejo dusun Ngadirejo, ana bumi sabet sapon Banjar pekarangane Bapak Suharyanto Ibu Siti Amrona. Sing diruwat Murwat putrane kang diwastani Lari Untang-Anting lan Murwat bumi pekarangan yang berari. Nek aku tak melok undo-undo ya dalang. Aku tak nyeseni nggonmu Murwat Purwakala. Sajenmu jarik tambal jarik lompong keli panggang gajah brondong sekadut tak undi tak gawane bali nang kapanku yen ana aja bungah yen ana sing gedhe pangapuramu tegese ngene lho dalang sajenmu jarik lompong keli kuwi mang tak nggo gendong mbok menawa ana salah sawijining baju bareng sing ana keri ana kene sing lumpuh sing pincang tak gendongi nyampo kanggo ngrancake bali menyang papanku yen ana aja bungah yen ana sing gedhe pangapuramu ya berat ora ya ki bali aku mbok tundung kakang kawet mau tak tundung nang kandhamu isuk dhewe sore tempe kala wah nek aku kongkon lunga aku njaluk sangune apa kang mbok jaluk tekenku kayu legi sak jodoh gedang tundunan kambil janjangan sumpingku Paris bawon godhonge otok-otok andong puring waringin godhonge jambi godhonge kluwih tak ngene kudu menyang papanku yen ana aja bungah yen ana sing gedhe pangapuramu kala nek ngono aku kudu mapan ana ngendi mapan ana Setraganda mayit pangan aku kreketane kenteng rejeng gringing segoro ngon kulumaku manutku kusing dupaku manut kenceng sutiku nek ngono aku njaluk pamit kakang dalam Purwosati aku njaluk pamit sing ati-ati yo mudhari aku ya dalang aku guru desa ya cikal bakal sing bakali desa kene guru desa tedak nggonku wayangan aku mangrak wis mbok timbali to dalang ning tekaku randhat sing agung pangaksamamu kedhisian karo bangsane kuwi mau wong ngono guru desa ora dadi boyo pangopo aku melu seseni nggonmu Murwat Purwakala dina iki dalang sajen wecok bakal bathek setetes tak unduhe tak gawane bali nang papanku yen ana aja bungah yen ora ana sing gedhe pangapuramu ning tegese ngene lho aku kepengin ngerti lho dalang jare kabeh-kabeh kok ngawruhi aku wecok bakal tegese apa wae isine apa wae dalang isine kacang kawak deli kawak lan ubo rampen kebutuhan pawon sak isine guru desa mula diasani kacang kawak deli kawak iki meratelake ngawruhi marang kawakane desa kene ya kan diwastani ya iku guru desa ya cikal bakal akal bakal sing bakali desa kene oh ngono dalang ya nek ngono aku tak ngunduh tak pirangka kanggo kelangan aku badhek setes pinangka tak umbine ya dalang yen ana aja bungah yen ora ana sing gedhe pangapuramu ngene aku pengen ngerti yo kabeh dalang kabeh ki awake dhewe iki belajar sebab najan tinggalane wong tuwa biyen aku pengen ngerti wedare cobane Wedarna baesane pan pituduhe wong tuwa biyen iki yen menehi pangan teges marang simbah buyute kuwi saben sok pendak dina becik neteri pangan menehi pangan kuwi jenenge biyen iki Narada banjur pleset dadi nyadran mula nganti tekan sakmene saiki ning ngarani nyadran kuwi menehi pangan neteri pangan yang simbah buyute katelah dawuhe simbah buyute iki klebu eyang mula klebu mleset dadi danyang iki tembung eyang biyen mula dawe eyang dipundi-pundi petilasane disebut pepunden punden ngono kae guru desa ngono kuwi blesetan ya tembung sakjane kuwi mang pituduh wong Narada kuwi ngeteri pangan sakmene menyang
simbah buyute nanging bareng simbah buyute wis ora ana digawa nyang petilasane saka mangsane digawa nyang punden kuwi papan pepunden pepundi sing dipundi-pundi dawing simbah buyute biyen ngono Guru Desa. Oh ngono dalang aku lagi ngerti saiki. Mula tembung Srada kuwi mang biyen ana nganti tekan saiki dadi tembung nyadran mula kang saka iku Guru Desa. Sesajen iki ora nyawisi bangsane dedemit lan sak panunggalane mula aja kleru ing manampa. Osok kala mangsane ana sing ngandhakake kuwi musyrik mergo kuwi ora gelem belajar marang pituduhe wong tuwa kawruhe wong Jawa biyen ngono. Ora ana nglerekake wan-wani nglerekake ateges bakal kena welak uripe. Kaya mengkono Guru Desa. Nek ngono ngene dalang. Sajenmu iki sing cocok bakal tak unduhi tak surunge dongane anak putu kang dina iki nganakake mruwat murakala merah dadi urip yen ana aja bungah yen ana sing gedhe pangapura tak surunge dongane tak rewane punjuk marang Gusti muga-muga niat hajat anak putuku kang dina iki mruwat tak surung punjuk marang Gusti muga-muga dijabahi niat hajate Guru Desa kang kudu nyurung dongane marang anak putu kabeh panjen kowe kang dewanang sabiyantu Guru Desa nek ngono aku njaluk pamit ya dalang sing ati-ati Guru Desa. Aku ya Kakang Dalang aku ki Kaki Among mburi Nyai Among. Kaki Among Nyai Among tegak nggonku wayangan ana apa aku tak melok undo-undo ya Kakang tak gagak-gagak. Nggonmu murwat Murakala ki sajene among-among tegese jongkong iwel-iwel cabuk katul sambel gamongan cambah pelas panggange ati rakyana ndak kirana Kaki Among ning among yen ana aja bungah yen ana sing gedhe pangapuramu kuwi tegese ya ana panggange ati kok ora panggange intil-intil ya. Aku wis tuwek wedi nek kleru. Dadak ngono bareng. Aku tak ngewangi ngene yo dalang gak unduhe ndak gagakane mula dina iki jalma sing wis mbok ruwat ndak mbok ruwakala. Ndak mong ena latar jembar Bali Agung tak cedhake marang karahyane tak dohke bilaine panjen kang diwenake momong kowe Kaki Among lan Nini Among nek ngono ngene ya dalang sajene tak unduhi tak gawane bali nang papanku karo bojoku kuwi tak nggih ngomong anak putu kang dina iki mbok ruwat mbok ruwakala yen kaya mengono kowe kang diwacawisi kang kuwi kang diasake kang diwenehi mula unduhen kuwi kabeh pinangka dadi jatahmu kowe tak wenake momong anak putu kang dina iki mbok ruwat mbok ruwakala yaiku Bima Sinarmaya lan Palentina mong ana latar jembar Bali Agung cedhakno marang karahyane dohno marang Bali. Oh nek ora aku njaluk pamit ya Kakang Dalang sing ati-ati Kaki Among. Aku Kakang aku Sri Sedono muri Kakang Joko Sadono Sri Sedono lan Joko Sadono tegak nggonku wayangan ana apa aku ndak pamit ya Kakang tak lunga nyang negara Cempa jroning 2 dina wae ya Kakang aja Sri yen kowe lunga
Miyang negara Cempa jroning rong dina lawase ateges papan kene. Kelangan mustika rupi larang sandang larang pangan lawase rong taun Sri. Lha banjur aku kudu kepiye Kakang? Kowe ndak ngengirke marang tulunatan kang duwe jeneng Bapak Suharyanto Ibu Siti Amrona. Mapan ana gedhong petenge open ana guna kayane open ana tonjo tanem tuwe. Wong ngono Kakang. Aku manut apa kang dadi kerenahmu nanging apa sekiraning piyayine sabar marang aku ndak kira sabar Sri. Yang piyayine sabar aku duwe penjaluk Kakang apa kang mbok jaluk lamun dinane becik. Papan petunggalku kongkon nyawisi bantal anyar kloso anyar. Jungkas pengilon wedak mupur pirantiku brahi yo Kakang. Yen kena dikandani Sri yen ora kena sing gedhe pangapura ora pun Kakang Joko Sadono. Apa Sri awake dhewe diparake ngenger ana papan kene nek keparenge Kakang Dalang aku mung nderek. Kula kang saka iku Kakang Dalang aku manut apa kang dadi karo aku nyuwun pamit nyuwun tambenge pangestu ya Kakang sing ati-ati Sri. Ya Kakang nyuwun pamit. Wisnu. Wah, Wisnu. Aja kesuwen. Kowe mapan ana desa kene tinimbalan Bali Makayang Kakang Bathara bae kados pundi? Kowe tinimbalan Bali Makayangan anggen kula murwat murakala dereng rampung Kakang Gari Sabera. Kantun sak yuping payung Kakang yen kari sak yuping payung tak rampungke. Kowe tinimbalan Bali Makayangan. Ku ngaten Kakang nuwun ngestaken dawuh Kakang Manjak Gaju Gajah jangan asem iso wonten dawuh iki. Awake dhewe tinimbalan Bali Makayangan Kakang langgenipun ruwat murakala dereng rampung kantun bakal dirampungi Kakang Bathara Bayu. Lah bayine niki pripun nggih? Wenehna dalang reca padha karben digula mentah. Wong ngaten ngestokaken dawuh nanging ngene Wisnu wonten dawuh menapa Kakang hae ana asan kang kudu diwujudke kang kudu digiyarke mongko aku selawase ora nate ngujubke ora nate ngiyarke banjur kepiye yen kuwi mengko kok tinggal lunga dipun pasrahaken dalang Recapada wenehe panjen kono ya aku mung sarujuk apa kang dadi kerenahmu Kakang Bathara Bayu tambahi pangestu anggah kula kundur Kakang sing ati-ati. Suker sakit denda sesiku si padha kandhek kampiran no bumi saben-saben banjar pekaraning Bapak Suharyanto Ibu Siti Amrona saponane sawiji aja bisa dadi
dilaran lontak obonge geni pangruwatan. Dadiawu karepe nojo dienggo dolanan bocah dadi memolo mak sirame banyu sumber sanga banyu tanpa sumber banyu segoro karepe rahayu rahayu Bapak Suharyanto lan Ibu Siti Amrasa wakalis rahayu selamat sangalah. Banyu sumber sanga banyu tanpa sumber banyu segoro mandiyo sesantiku suro sudiro jayaning lanang ratso brasto tekaping ulah dharma sukti durga mendak kula sirna rahayu rahayu slamet dalang sak yogane rahayu rahayu slamet Bapak Suharyanto Ibu Siti Amrasa keluaran slamet slamet saka kersane Allah.